adiyuswa. Sasamunipun kita ngrepekaken kidung pasamuan Jawi kala wau. Sumangga pangibadah mirunggan saben dinten Jemuah adiyuswa ing Jemuah Paing 26 Desember 2020 kita lampahi ing manah kita nggadahi pengaken. Pitulungan kita punika saking Gusti ingkang akarya jagat, milanipun siramat lan tentrem rahayu saking Allah Sang Rama lan Gusti Yesus Kristus makuwon ing panjenengan sedaya. Amin. Para adiyuswa, jejer ingkang kita rembak ajrih asih, ajrih asih. Lukas 2 ayat 9. Dumadaan ana malaikating pangeran jumeneng ing sak cedhake sarta padha kasorotan ing cahya kamulyaning pangeran, temahan padha wedi banget. Para adiyuswa, saben manungsa kadunungan raos ajrih, lan saben manungsa boten sami menapa ingkang dadosaken ajrih. Milanipun limrah menawi manungsa punika ajrih senadyan boten limrah menawi kesangeten anggenipun ajrih. Raos ajrih tumus awit wontenipun ego utawi kanyatan boten sami kalian super ego utawi manah. Mekaten ugi para pangen ing ora-ora samun ing dalu ndungkap dinten Natal ugi tumus raos ajrih dipun panggihi dening para malaikat. Bab punika ketingal ing Lukas 2 ayat 9. Dumadaan ana malaikating pangeran jumeneng ing sak cedhake sarta padha kasorotan ing cahya kamulyaning pangeran, temahan padha wedi banget. Tembung wedi banget saking basa Yunani popos ingkang tegesipun ajrih karena kepanggih kalian ingkang suci. Kamangka piyambakipun tiang limrah. Saged kawastanan para pangen nemahi menapa ingkang kasebat minangka tremendum fascinans utawi ajrih, nanging gadahi raos kangen dhateng ingkang dipun ajrihi. Kanthi basa sanes para pangen ngraosaken ajrih asih. Nalika ajrih para pangen tinarbuka kalian pawartos Natal, milanipun para pangen purun mirengaken pangandika lan nindakaken pangandika. Matemah para pangen ngraosaken kabingahan kepanggih kalian bayi Natal Yesus Kristus. Para adiyuswa, mekaten ugi kita nalika nembe ajrih kedah saged tinarbuka kalian Natal. Lumantar tinarbuka kalian pawartos Natal nyoto sanget kita kaemutaken boten kijenan tansah sinarengan kalian Gusti lan nyoto sanget Gusti punika migatosaken. Imut raos ajrih saged katundung nalika kita purun mirengaken sabdanipun Gusti lan nindakaken sabdanipun Gusti. Milanipun monggo tansah ajrih asih ing Gusti Yesus, panjenenganipun badhe tansah nganti lan belani kita. Sugeng Natal. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Gusti, dinten punika paduka ngendika dhateng kawula, amrih kawula tansah ajrih asih dhateng paduka. Kawula tansah tinarbuka malakepara tinarbuka kalian pawartos Natal ing tata gesang kawula. Kadhi perkawis ingkang mekaten kawula kaemutaken bilih paduka menika Gusti Allah ingkang tansah migatosaken, Gusti Allah ingkang tansah nyarengi malakepara milujengaken tata gesang kawula. Kawula pasrahaken para adiyuswa ing pundiya papan, monggo paduka ingkang reksa lan paring pitulung. Langkung-langkung para adiyuswa ingkang kijenan, ingkang nembe kasempya ing duh kita, para adiyuswa ingkang nembe ringkih ing raga, ingkang nembe nandhang sakit lan ingkang nembe ing pemulihan, kawula pitados dinten Natal punika badhe ndadosaken berkah mirunggan kangge para adiyuswa. Kawula ugi masrahaken kaudripun lare-lare kawula, anak putu kawula ing pundiya papan, sae ingkang saged wangsul ing griyanipun, sae ingkang boten saged wangsul karana pakaryan
karana kawontenan kawula pitados ing dinten-dinten Natal punika para anak putu kawula tansah ugi rineksa binerkahan malakepara tansah tinar buka kalian pawartos Natal ing sadengah tata gesangipun. Kawula ugi pasrahaken pengetan-pengetan Natal ing pundiya papan paduka ingkang reksa paduka ingkang mitulungi langkung-langkung pengetan Natal ing kurban bencana alam sae ing Semeru, ing Guci Tegal, sae wonten ing Sumatera Aceh lan ing pundiya papan. Monggo Gusti paduka agem kabingan Natal dadosaken para sedherek kawula menika tetep nggadahi pengajeng-ajeng malakepara paduka ingkang tansah bikak manah kawula matemah kawula saged adem weweh migatosaken kalian para sedherek kawula punika. Kawula pasrahaken komisi adiyuswa ing gereja ing klasis ing sinode tabloid adiyuswa wasita adi lan ugi menapa kemawon ingkang magepokan kalian para adiyuswa. Kawula pitados sedaya punika paduka agem murih para adiyuswa tansah caket raket kalian paduka. Kawula pasrahaken sedaya pasambat padonga kawula wonten ing asma paduka Gusti kawula Yesus Kristus ingkang paring berkah dhateng kawula. Siramat lan tentrem rahayu saking Allah Sang Rama, Sang Putra, tuwin Sang Roh Suci makuwon ing panjenengan sedaya. Amin. Sumangga para adiyuswa kita tutup pepanggihan kita pangibadah mirunggan dinten Jemuah Adiyuswa kanthi ngrepekaken kidung. Sumangga.